Bos. Apa to? Paketan murah, Bos. Beh, kok gitu kaya apa ae? Paketan murah iki tak paket Apa? murah. Telung barang nggur 5 juta. Endi barangmu? Sing pertama iki lho, toilet sing jenisnya double lemari. Oh. Bahane yo full kayu jati. Wis coba sak almarine iki. Iya ta, Bos, nang jerone. Mending kayu jati ya. Sap-sapane yo. Kene sap-sapane yo an, kene lacine. Kene Oke. Iya. Kursi iki sing pertama. Terus, Sing kedua iki, Bos. apa ki? Lemari 2 pintu, Bos, motifnya 2 warna. Iki mending modele. Yo warna natural karo warna hitam. Heeh. Sing kene iki yo sap-sapan, sing kene gantungan. Yo Jati tenan iki ya. Yo pokoknya gak jati teko apa aja dibayari. Duduk kertas ki ya. Wis, pokoknya kualitasnya diragukan lagi. Oke, terus di Sing ketiga iki, lemari 3 pintu gerabah. lu. Iki ukurannya 1,5 meter, Bos. Dhuwure 2,10 meter. Gak mlebu omahku to, Bos. Iki copotan, Bos. Iya, Desainnya maksudnya? iki copotan atas bawah. Jadi sing dhuwur dhewe, sing isor dhewe. Oh ngono. Iya. Heeh. Piro Jadi ki iki mong? copotan. 5 juta tak wae telu. Lho. Bahane full kayu jati kabeh pokoknya. Sik. Ki Iya. telung barang kayu jati kok 5 juta iki kok ongkire mesti larang iki. Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura. Eh. Gratis ongkir. Gratis ongkir. Ya toh, Bos. Bayare piye ki engko? Bayare engko nek barang wis teko, ya toh, dicek sik, lagi dibayar. Misale ya barang ora sesuai, ora kayu jati, ora usah diterima, ora usah dibayar. Oh, jadi amanah ya. Amanah. 5 Ordernya juta. ya, ora sanggo DP, ora sanggo uang muka, Bos. Kirim alamat lengkap karo Sherlock, engko barang tak kirim lagi dibayar. Genahno bayare. Bayare nang omah Bos COD. Oke, Yo. yes. Cara pesene piye? Masuk bio profile sujud Nebel Nusantara. Oh, ya wis pinter, wis kenal toh? Bisa, oke. Ya wis, Bos.